Ora sagem bagus, Mas. Ora sah pamer-pamer outfit sak menika. Wong wedok saiki sing didelok isi celanamu sak menika, Mas. Isi sempakmu. Gede dawa atas nongkrang berat opo ora. Outfitmu kaya artis-artisan nek sampean ki selimut cilik, Mas. Nggih sepunten nih, Mas. Enggak doyan, Mas. Enak dek ora, Mas. Lah nyapa dek limut cilik. Gah wis lower. Lho sak menika lek pengen golek sing ciwut ya golek silet pitik kono, Mas. Ondolono kono silet pitik kok rumangsaku. Lah aku mendine yang bojoku dianceli benerit ki keramas kaya ngene iki lho, menesuk klimit. Iya lek kon mingkup ngene yo ndak bisa lho, Mas, ya mesti lower ngowoh. Tapi wek wong wedok iki elastis, Mas. Baru diliwatono ya panggah mingkup meneh. Begitu lho sayang sak menika. Kowe lek mau barang luar golek silet pitik, budal kono sak menika. Aku kan lagi gabut, terus buka komenane. Yo komenane sampean ngono kuwi. Nek seminggu jet ya. Operaisin disawang wong tuane, disawang dulure, disawang ngene sing ngono-ngono ya. Tapi ki tak titeni, guys. Aku terus buka ndek apa iku jenenge pesan ya. Pesan ngono permintaan pesan tak buka ngono njaluk nomor WA. Mbak, sampean ki ketek kuat banget ngijlik. Mbak, delok seliku sakmene, Mbak. Ngene iki sampean waras apa ora to, Mas? Sampean komen ngono ki menghujat aku. Ngono iki apa mergo wedi delok bojomu wedi ngono ya. Iya. Kesane iki kok koyo lek ning komenan iki sampean menghujat saya, tapi engko lek ning DM-an ngono iki Mbak delok seliku, Mbak sakmene iki piye, Mbak ngene sampean puas, Mbak sing serba sing ngono-ngono kuwi lho. Sakmenika kamu tuh laki-laki, Mas, tapi kok koyo ngono. Ndak suka aku. Alah, wajah filteran lho. Ngelok-ngelokne aku wajah filteran iku. Iya lho. Wajah tanpa filter yo. Masih umur 25. Iya, 25 diwalik tapi. Iki ya lek sampean iki bener serius dadi bojoku. Lah sapa sing pengen dadi bojomu iki lho? Iki tes pertama iku sebenarnya sampean iki gagahe transfer C. Ora diomong gagah lho, aku ora patek. Durung ketemu aku tapi transfer C ning rekeningku 1 juta. Lah wong golek dhuwit direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to. Kena gudiang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lega rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem peken wis. Terus yang ketiga harus mengadakan pesta pernikahan 7 hari 7 malam, mengundang selebriti Indonesia maupun luar negeri. Biyo lah kok ramen. Gue duit gambar ungkal piye piye. Lek wis cocok kowe baru kowe DM aku. Aja kowe ngedabrus yo pelit-pelit kowe. Aja yo sampai daftar aku ra seneng wong pelit. Direwangi bendina nyambut gawe adus keringet kok. Trimo diwahne loko-loko. Prai. Anja. Ayo tuh yang cek. Mama. Alah. Check in. Alah jangan perjalanan rene sak jam. Iya. Menyalurkan tak kembang kursi kok. Menyalurkan hasrat ya. Sak menika urip ning desa jaman saiki. Sing urung rabi, wae rabi urung rabi meneh rondo. Rondo ki ra payu-payu rondo sampai pirang-pirang tahun. Kuwi seperti aib. Merono meren dirasani. Nek iki lurung rabi neh kalau ora payu. Apa meneh mbok de karo rasan karo petan ngerah tumo nek roh tumo. Yes, mesti ngrasani sak menika. Tapi lek meteng dhisik urung rapi meteng dhisik. Saiki bukan suatu aib. Ya paling no mikire, alah nyati bocah saiki biasa cah nom. Betapa eleknya lek sing rondi bojo, sing wayah bojo rong oleh bojo ngono kaya apa ning rondo ini pirang-pirang tahun sak menika. Nek Pak Sulam jike lho, teko saiki rong rabin neh. Paling rada sing ngarep. Seperti itu. Seperti itu.
Jane mbiyen ki sapa sing gawe aturan wong wedok kudu iso masak, kudu iso macak, kudu iso manak, terus iso golek duit ngono iki sak menika sapa? Sapa sing gawe aturan ngono ki? Rumah samaku ora kesel. Yo lek nyatu yo ngejak rabi ki yo ayo ngono lho Mas Endang. Aja ming ayo Dik Rabi, ayo Dik Rabi, ayo Dik Rabi. Yo piye carane aku ndang lamar nyang wong tuaku ngono lho Mas, gak yo rabi. Aku yo wis kesel golek duit dhewe Mas. Kesel sak menika ngene iki wayah turu aku yo esuk tangi jam 6 jam itu tangi. Yo karepku aku yo pengen dinafkahi ngono, aku ning omah. Dik, Mas tak beda kerja dhisik yo. Sampe ning omah aja ngiclik karo tangga. Ngono aku yo pengen lho Mas. Terus sampean iki tak kene sarapan kopi tumpang meja. Kita berdua sarapan bareng. Ngono anak budal sekolah, Salim, Bu, budal sekolah. Hati-hati le. Ngono lho Mas karep ora pegah kerja. Ngene kerja Mas, kerja. Kesel Mas, kesel. Kadang yo pengen ngiclik barang ora diadu Mas. Tambah kesel pindo. Enak deh, enak Mas. Tak kandani Mas. Besok nek sama sidung rabi aku, terus aku muring-muring nesu-nesu nek sampean. Sama aja waleh, aja mbok pegat aku ya. Aja golek liyane Mas. Iciliken ae aku, sepuasmu. Iciliken Mas, perkosanan. Isa eling aku ta, Mbak. Loh, sapa iki? Edi Sulisno. Bakul sempol. Bakul sempol tau ini pinggir jembatan sing tau demeni lastri. Eling aku. Aku bakulan ndek biyen kae tau mbok titipi sepeda rek. Ayo. Kowe isuk-isuk titip sepeda. Ya ta? Terus lastri yo titip sepeda ning pinggir dodolanku. Terus kowe sepedam sing siji mbok parkirno ning sandingku, aku mbok kei dhuwit 70, jek eling aku. Sing siji mbok go goncekan, kowe langsung bablas ngetan. Wong loro. Wis serah aku terus gang seminggu kowe konangan. Eling aku bakul sampel. Sik sapa ae ayo. Ndang muncul genyo siji-siji kowe ning TikTokku, tak kupas tuntas kowe. Kapok ora we. Mama jemburis. Papa mengkis-mengkis. Mama glowing. Papa kain-kain. Mama jengking. Ayo ayam metingkring. Anja. Wes lower. Juga kan cangkem weh, gedenem sak kesper barangem cilik. Ditimbang nek sak gram mergo ndoke ra muncul. Wis saingan nemi mentok ku lho pantes. Gaya nemu ndo wong lower sak gelemem dhewe. Kowe metu kondi, he? Mbok jajal ya aku, nek gak percaya. Nek ra sida sesuk we OTW ning Sangkal Putung kowe. Coklek gegerem. Maki sombong. Mbak, ayo iclik. Iclik terus. Ya mumpung libur, ayo iclik timbang nganggur. Sering uteke wong lanang ki jenenge iclik. Uteke wong wedok apa ya ra padha wae libur kaya ngene. Kerja Mas, kerja. Kerja piye domongi libur kok? Bojomu arepe kok pakan ngono to. Ya ben mangan saonoke, sing penting iclik sik. Iclik. Oh. Pengen. Mbak arep takon aku ro sampean. Nek perbedaan wedok karo lanang ning ndi? Bedoe, hayo. Lanang lato-latone ning isor. Wedok lato-latone ning dhuwur. Tergandeng momot tebu nek rati jembeng ra iso mlebu. Ana becak mlakune miring wis krasa penak lah kok njaluk nungging. Mobil mogok ning kali krasa nek rati iso kok ra iso mbuka. Ana tretek ora udan mikirno tempe marai edan. Nyeluk uang yo miturut kahanane. Nek wong terpandang monggo Bu, monggo Pak. Kuwi wong rada melek dadi kudu halus. Nek setengah ngriyip monggo Lek,
monggo Pak Le. Nek setengah melek, monggo Pak De, monggo Mbok De. Nek wong merem dipet ya kaya aku iki. Su, nyandi Su. Lek ra ngono, Cuk, nyandi Cuk. Dadi bedakno lho ya nek nyeluk wong aja mau angger celuk asu kaya aku. Pacaran karo kowe iku ra iso metu bareng. Ngopo ra iso? Jake, dek wingi aku prai, kowe mlebu kerja. Iya. Terus kowe prai kerja, aku mlebu kerja. Yo piye jenenge ngepasi kerja? Dipaksa piye? Delalae wayah aku prai kerja, kowe prai kerja, bojomu yo kok prai kerja. Lho kuwi aku yo ngerti jenenge ngepasi dhek pas leren kerja. Mosok leren kerja dhek kon kerja iku yo iso. Terus piye? Hubungan iki diterusno apa ora? Lah yo aku yo manut, aku ucul karo awakmu iki benda aku jake lainnya awakmu. Wis los. Anjay.